Tambihun sapa kang maca amin bareng karo amine malaikat, mongko kabeh dosane diapura déning Allah. Dene amine malaikat iku bareng karo amine imam. Pengingat, barang siapa yang membaca amin bersamaan dengan aminnya para malaikat, maka seluruh dosanya, maksudnya dosa kecil, seluruh dosanya diampuni oleh Allah. Sedangkan aminnya malaikat iku bersamaan dengan aminnya imam. Jadi kalau imamnya bilang amin, malaikatnya juga bareng bilang amin bersama dengan imam. Mula sing dadi imam supaya mbanterake suarane nalika maca amin, perlune makmum bisa bareng amine iki supaya diestokake temenan.